الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا الآية بسم الله الرحمن الرحيم كما أرسلنا kaya dene wis ngutus sapa kami muta'alliqun utawi kama arsalna iku muta'alliqun kang berhubungan kang bergantung bi atamma kelawan lafaz atamma ai itmaman tegese kelawan nyempurnakaken ka itmamiha kaya nyempurnakaken si nikmat kowe iku wali utimma ni'matahu ala wali utimma ni'mati alaikum kaitmamiha kaya nyempurnakan nikmat bi irsalina kelawan ngutus kami fikum ing dalam sira kabeh rasulan ing rasul minkum setengah saking sira kabeh Muhammadan tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatlu kang maca sapa rasul alaikum ing atas sira kabeh ayatina ing pira-pira ayat kami Al-Qur'an tegese Qur'an wa yuzakkikum lan bersiaken sapa rasulkum ing sira kabeh yutahhirukum tegese bersiaken sapa rasulkum ing sira kabeh minasyirki saking kemusyrikan wa yu'allimukum lan ngajari sapa rasul ing sira kabeh alkitab ing kitab Al-Qur'an atau Qur'an wal hikmah lan ing hikmah ma tegese barang fihi kang iku ing dalem ma mina ahkami utawi saking pira-pira hukum wa yu'allimukum lan ngajari sapa rasulkum ing sira kabeh ma ing barang lam takunu kang durung ana sapa sira kabeh iku ta'lamuna pada ngerti karo pada weruh sapa sira kabeh fadhkuru mangka ingeta sira kabeh ni ing isun atau nutura sira kabeh ni ing isun bisolati kelawan salat wa tasbih lan tasbih wa nahwihi lan sepadane salat lan tasbih wa nahwihi lan sepadane tasbih azkurukum maka inget nutur sapa isun atau maka kelingan sapa isun kum ing sira qila diucapaken apa maknahu lafaz maknahu utai maknane fadhkuruni azkurkum atau maknane azkurkum iku ujazikum males sapa isunkum ing sira kabeh ya karena Allah Subhanahu wa taala enggak pernah lupa gitu wa fil hadits lan iku ing dalam hadis anillahi sa'in Gusti Allah taala man dzakaroni utawi hadis man dzakaroni man utai sapane wong iku dzakaroni kelingan sapa man ing isun fi nafsihi ing dalam awak dhewe kasiman dzakartuhu maka kelingan sapa isun ing siman eling sapa isun ing man boleh juga nutur boleh man dzakaroni man utani sapa man iku dzakaroni nutur sapa man ing isun fi nafsihi ing dalam atine siman dzakartuhu maka nutur sapa isun maka nyebut sapa isun ing siman fi nafsi ing dalam ati isun ing dalam awak dhewe isun wa manan utai sapa nang iku zakaroni nutur sapa atau kelingan sapa maning isun fi malain ing dalem golongan wong akeh zakartuhu maka kelingan sapa isun atau nutur sapa isun ing siman fi malain ing dalem sak ing golongane wong atau golongan khairin kang luwih bagus min malaihi khairin kang luwih bagus min malaihi ketimbang saking golongane si man. Barang siapa yang ingat ketika dia sendiri kepada aku maka aku akan ingat dia. Atau barang siapa yang menyebut ketika sendiri aku pun akan menyebut dia. Barang siapa yang menyebut aku akan ingat ketika di depan orang banyak maka saya juga akan mengingat ketika aku di depan orang yang sangat golongan sangat banyak yang golonganku lebih baik daripada golongan dia. Waskuru lan pada syukuran sira kabeh maring isun nikmati ing nikmate isun betaati kelawan taat wala takfuruni lan aja kufur sapa sira kabeh ing isun bil maksiati kelawan maksiat ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina hewang akeh amanu kepada iman sapa alladzina ista'inu pada amrih
nyuwun pitulung sapa sira kabeh alal akhirati ing atase akhirat bisabri kelawan sabar ala taati ing anes taat wal bala'i lan ujian wassolati lan salat khossuha nutur sapa Gusti Allah ing salat bizikri kelawan ditutur khossuha ngususaken sapa Gusti Allah ing salat bizikri kelawan ditutur litakarruriha karena bolan-balene salat wa azmiha lan agunge sembahyang. Innallaha sunna Gusti Allah iku ma'as-sabirina sertane wong kang sabar-sabar kabeh bil auni kelawan pertolongan kelawan nulung kelawan pertolongan pitulungan. Wala taqulu lan aja ngomong sapa sira kabeh liman maring wong yuqtalu kang dibunuh sapa siman kang dipateni sapa men fisabilillah ing dalane Gusti Allah hum utawi man iku amwatun pira-pira kang mati wong kang mati balhum balik utawi si wong kabeh ku balhum balik utawi si wong kabeh teman kabeh ku ahyaun pira-pira kang urip arwahuhum utawi pira-pira ruh si man atau wongku iku fi hawasil tuyuri khudrin ing dalem petarangane pira-pira manuk kang ijo tusarahu kang dipangon kang diopeni apa si arwah kuwe fil jannati ing dalam swarga haitsu sa'at sekirane sekirane apa sekarane kersa apa si arwah kuwe di hadisin karena ana hadis bidzalika kelawan mengkono-mengkono bidzalika kelawan keterangan mengkono-mengkono arwahuhum fi hawasil tuyuri walakin la tas'urun lan aning tetapine ora pada krasa sapa sira kabeh ai ta'lamuna tegese ora pada ngerti sira sira kabeh ma ing barang hum kang utawi simanku iku fihi ing dalem ma wala nabluwannakum lan demi yaktine bakal nyoba temen sapa kami kum ing sira kabeh bisyai'in kelawan sesuwi-wiji kang setitik bisyai'in kelawan suwi-wiji kang setitik minal khaufi saking ketakutan lil adui maring musuh wal ju'i lan kempong al qahti tegese paila wa naqsin lan kurang minal amwali saking pira-pira harta bil halaki kelawan rusak wal anfusi lan pira-pira jiwa bil qatli kelawan mateni wal mauti lan kematian wal amrati lan pira-pira penyakit was samarati lan pira-pira buah-buahan wasamarati lan pira-pira buah-buahan wasamarati lan pira-pira buah-buahan al-jaihi kang biasa ya ay lanastakhbirannakum tegese demi yaktine bakal nguji temen sapa kami kum ing sira kabeh fananzuru mangka nutur ya fananzuru maka ningali sapa kami ku atas biru nang ana tasabar sapa sira kabeh amla atawa ora wa basyir lan gawe bebunga sapa sira as-sabirina iwang sabar-sabar kabeh alal balai ing atase ujian bil jannati kelawan swarga hum utawi sabirinku iku alladzina wong akeh idza asabathun nalikane mikenani ing alladzina apa musibah Obala tegese bala cobaan qalu maka pada ngucap sapa wong kabeh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun inna sunne kami iku lillahi kadue Gusti Allah apa nemulkan kerajaane wa abidan lan hambane yaf'alu kang agawe sapa Gusti Allah taala bina ing kami ma ing barang yasa'u kang kersa sapa Gusti Allah ing ma wa innal sunne kami ilaihi maring Gusti Allah ku rajiuna wong kang pada balik-balik kabeh fil akhirati indal akhirat fayujazina maka bakal balas sapa Gusti Allah ing kami fil hadis iku indal hadis manistarja'a utawi lafaz manistarja'a man utawi sapane wong iku istarja'a ngucap innalillahi wa inna ilaihi raji'un sapa man indal musibati nalikane musibah ya ajarahullah bakal ganjar sapa Gusti Allah ing man ajaruhum maka ganjar ing siman sapa Gusti Allah taala fiha ing dalam musibah wa akhlafalan ganteni sapa Gusti Allah alaihi ing atase man khairan ingkang luwih bagus atau seumpama ajaruhum maka nyelametaken boleh ing siman sapa Allah Gusti Allah taala fiha ing dalam musibah
wa akhlafa lan ganteni sapa Gusti Allah alaihi ing atase man khairan ingkang luwih bagus wa fihi lan iku ing dalem hadis iki anna misbahan nabi utai lafat anna mushabat utawi hadis anna misbahan nabi utawi utawi misbahnya atau lenterane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku tafi amati sapa misbah iku fastarja'a maka ngucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqalat maka ngendika sapa Aisyah sapa Aisyah Siti Aisyah innama hadza ang pastine utawi iki misbah iku misbahun mung misbah kata Rasulullah ini cuma misbah aja kok kanjeng innalillahi faqala maka dawuh sapa Kanjeng Nabi kullu ma utawi saban-saban barang saat kang gawe blesak kang blesake apa ma al mukminina ing wong iman fahuwa maka utawi si kullu ma iku musibatun musibah rawahu wis ngriwayataken iki hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud fi marosilihi ing dalam pira-pira hadis mursale Abu Dawud fi marosilihi ing dalam kitab marosile Abu Dawud pira-pira hadis mursale Abu Dawud ulaika utai mengkono si wong kabeku iku alaihim sabirin iku alaihim ing atase ulaiku iku alaihim iku muga tetep ing atase ulaik iku alaihim ulaika utai mengkono wong sabirin wong kabeku iku alaihim muga tetep ing atase ulaik sholawatun utai pira-pira rahmat maghfiratun tegese ampunan min rabbihim saking pangerane si ulaik wa rahmatun la rahmat sholawatun sin maksud maghfirah ya wa rahmatun la rahmat nikmatun tegese nikmat wa ulaika lan utai mengkono-mengkono wong kabeh hum ya ulaik iku al muhtaduna pira-pira wong kang dipai petunjuk kabeh awas hum di sini itu adalah ya ini domir fasol itu bukan di kalimat isim, kalimat huruf. Cuma mirip isim domir jadi akhirnya ada al-kalamu huwal laftu. Huwa itu enggak usah dikasih itu. Kalau kalam utai kalaran kalam huwa ya kalam. Itu al-laftu lafat karena huwanya ini bukan isim domir. Itu domir fasol. Domir fasol itu kalimat huruf. Cuma mirip isim domir maka disebutnya domir fasol. Jadi bukan kalimat isim ya itu aja. Huwa ya gitu. Ila sawabi maring bener inna sofa sunai sofa wal marwah talan marwah jabalani utawi sofa lan marwah iku gunung loro bi Makkah anak ing tanah Mekah min sya'airillah setengah satu pira-pira syiar Gusti Allah ay a'lami dinihi tegese setengah satu pira-pira tetengere agamane Gusti Allah jam'u sya'iratin utawi sya'airu iku jamae lafat sya'iratun faman mangka utai sapa namanya ku hajja najah sapa simon atau haji sapa man al baita ing Ka'bah aw tamar atau umrah sapa simon talabbasa tegese nandangi sapa simon bil haji kelawan haji abil umrah atau umrah wa asluhalan utawi asale si haji lan umrah atau umrah iku al qasdu wa asluhuma lan utawi asal haji lan umrah iku al-qasdu najah wa ziyaratulan ziarah fala junaha maka oranana dosa iku tetep ai isma tegese oranana dosa iku tetep alaihi ing atase siman ayat wafa utawi yenta fala junaha maka oranana dosa iku tetep alaihi ing atase siman ayat wafa iku ayat tawafa ya faman iku ayat tawafa yang tatwa sapa siman fihi iku indal at-tayyat tawafa idghamut ta'i kamit qamatan tafil asli indal asale fil ta'i indal ta bihima kelawan al-bait wa bihima kelawan haji lan umrah bi ayas ang kelawan yen tasa'i sapa siman bainahuma ing dalam antarane si jabalan sab'an kelawan ping 7 nazalat temurun apa iki ayatku lamma kariha nalikane geting nalikane sengit sapa al muslimuna pira-pira wong Islam kabeh zalika ing mongkon-mongkon sa'i ya
Li anna ahlal jahiliyati kana stune ahli jahiliyah iku kanu ana sapa si ahlul jahiliyah iku yatufuna pada tawaf sapa ahlul jahiliyah ku bihima kelawan Safa lan Marwa wa alaihima lan iku ing atase si Safa wal Marwa ku sonamani utawi rong apa rong sonam rong berhala yamsahunaha kang pada ngapus sapa wong muslim kabeh busok sapa wong muslim kabeh hu ing huma ing sonamani wa an ibni Abbasin lan sahabat Ibnu Abbas yamsahunaha kang pada ngusap sapa jahiliyah ya ahlul jahiliyah kabeh ngusap begini Mas pada ngusap sapa nempelaken tangan ngusap sapa si ahlul jahiliyah huma ing sonamani kayak kita ke rukun yamani itu gitu. Wa an ibni Abbas dan sang sahabat Ibnu Abbas an-nasa'ya utawi lafad an-nasa'ya utawi setuhune an-nasa'ya utawi lafad an-nasa'ya sedune sa'i iku ghairu fardin kang ora fardu. Lima karena barang afadahu kang maedai ingma apa raf'ul ithmi ngilangaken dosa minat takhyiri yaiku minat takhyiri bayane saking dikon milih pala junaha itu artinya berarti enggak wajib wa qala lan dawu sapa asy-Syafi'i ya Imam Asy-Syafi'i wa ghairuhu lan liyane Imam Syafi'i ruknun utawi sa'i iku rukun wa bayyana lan mertelakaken sapa menjelasaken sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fardiyatahu ing kefarduan si sa'i biqaulihi kelawan dawuh Kanjeng Nabi innallaha kataba alaikumus sa'ya innallaha sunna Gusti Allah iku kataba majibaken sapa Gusti Allah alaikum ing atas sira kabeh as-sa'ya ing sa'i rawahu wis ngriwayataken ing hadis sapa al-Baihaqi Imam Baihaqi wa ghairuhu lan yani Imam Baihaqi wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibda'u pada ngawitana sira kabeh bima kelawan barang bada'a kang ngawiti sapa Allah Gusti Allah bi kelawan mak yakni ngersakaken sapa Kanjeng Nabi as-safa ing safa rawahu wis ngriwayataken iki hadis sapa Muslimun Imam Muslim wa man lan utawi sapa nang iku tatawwa gawe sunnah sapa sing man wa fi qira'atin lan iku ing dalam qira'at siji bitahtiyati utawi qira'at bitahtiyati kelawan ya kang dititiki loro wa mayyat tawa'a wa tasdidit ta'ilan nasdida kento wa mayyat tawa'a majzuman hale kang dijazamakan wa mayyat tawa' gitu wa fihi lan iku ing dalam yatawa' atau tatawwa'a boleh wa fi lan iku ing dalam tatawwa'a idghamut ta'i utawi ngidhamaken ta fiha ing dalam si ing dalam ya atau via ing dalam to ya yatawwa tu yatta wa fihi lan iku ing dalam yatawwa atau tasdidut to idghamut ta utawi makan ta via ing dalam to khairan ing kebagusan wa may yatawwa ai bi khairin tegese kelawan kebagusan ai amalin tegese amal ma barang lam yajib kang ora wajib apa siman alaihi ing atas siman min tawafin bayan saking tawaf wa ghairihi lan yana tawaf fa innallaha maqsuduna Gusti Allah ku syakirun takang syukuran li amalihi maring amale siman bil itsabati kelawan ngupai ganjaran alaihi ing atas siman alimun tunzat kang banget ngawarwahi bihi kelawan si man wa nazala lan tumurun bihi kelawan khair boleh ya bihi kelawan khair aja wa nazalan tumur fil yahudi ing dalam masalah wong yahudi kabeh innal ladzina lafat innal ladzina ayat innal ladzina sunna wong akeh yaktumuna kang padang ngumpetaken sapa alladzina annasa ing manusa ma ing barang anzalna kang wis nurnaken sama kami minal bayyinati saking pira-pira perkara kang mertelaken wal huda lan petunjuk ka ayat rajmi kaya ayat rajam wa na'ti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lan sifate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ba'di ma bayyanahu saking sawise yen ta mertelaaken sapa kami hu ing si mak
linnasi mari manusia kabeh fil kitab ing dalam kitab at-Taurat itu kesih Taurat. Ulaika innal ladzina yaktumuna iku ulaika utai mengkono-mengkono si alladzina ku iku yal'anuhum melaknat ing ulaik sapa Allah Gusti Allah taala ayyuba'iduhum tegese ngadoaken sapa Gusti Allah ing ulaik min rahmati saking rahmate Gusti Allah wa yal'anuhum lan nglaknat sapa Gusti Allah ing ulaik apa Allah wa yal'anuhum lan nglaknat ing ulaik sapa alla'inuna pira-pira kang laknat kabeh al malaikatu tegese pira-pira malaikat kabeh wal mukminun lan pira-pira iman kabeh au kullu syai'in atawa saban-saban suci-wiji bidu'a kelawan doa alaihim ing atase si ulaik kabeh ku bil laknati kelawan laknat illal ladzina anu wong akeh tabu kang pada balik sapa alladzina kabeh kang pada tobat sapa alladzina kabeh roja'u tegese pada balik sapa alladzina kabeh min dalika saking mengkono-mengkono kitman dosa atau kitman wa aslahu lan pada beneraken sapa si ulaik kabeh to alladzina kabeh amalahum ing amale si alladzina kabeh wa bayyanu lan mertelaaken sapa si alladzina kabeh ma ing barang katamu kang pada nyimpen sapa alladzina kabeh ing ma fa ulaika maka utahe mukon-mukon alladzina iku atubun nerima tobat sapa isun alaihim ing atase ulaik ay aqbalu tegese nerima sapa isun taubatahum ing taubate ulaik wa anna lan hala utawi suniku at-tawwabu zat kang banget nerima tobaté ar-rahim itu zat kang maha asih bil mukminina ing wong iman gawe innal ladzina sunna wong akeh kafaru kang pada kafir sapa alladzina wa matulan pada mati sapa alladzina wa hum lan hala utawi alladzina iku kufarun pira-pira wong kang kafir halun utawi wa hum kufarun iku halun hal iku ulaika utawi mengkono-mengkono alladzina iku ulaika utai mongkon alladzina iku alaihim iku tetep ing atase alladzina laknatullahi utawi laknate Gusti Allah wal malaikati lan pira-pira malaikat wan nasiran manusa ajma'in hale sakabehane pisan aihum tegese utawi si alladzina iku mustahiquna pira-pira wong kang ngehaki iku mustahiquna pira-pira wong kang haki dalika ing mukana-mukana laknatullahi wal malaikati wan nas fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan ing dalam akhirat wan nas lan utawi nas iku qila diucapaken apa nas amun utawi nas iku amun kang umum wa qila lan diucapaken apa nas ku al mukminuna utawi nas iku al mukminuna pira-pira wong iman kabeh maksudnya di sini ada orang beriman ada yang mengatakan ya manusia secara umum khalidina halekang kekal kabeh ajma'in khalidina kang kekal kabeh jangan kasihan khalidina kang kekal kabeh fiha ing dalam jannah fiha ing dalam laknah ya laknatullah fiha ing dalam laknah ayil laknati tegese laknat awin nari atawa gini neraka al madluli kang dituduhaken apa biha kelawan laknat alaiha ing atase nar la yukhaffafu ora bakal diringanaken anhum saking si wong kabeh alladzina kabeh al-azabu siksaan tarfata ainin kelawan sekedhep mata walahum lan ora utawi si alladzina iku yungzaruna pada dinteni iku yungzaruna pada diseranteaken iku yungzaruna pada di di ulur waktu di yungzaruna pada diseranteaken sapa wong kabeh ayyum haluna tegese pada di engko-engko sapa alladzina mulai di engko-engko diseranteaken sapa alladzina kabeh li taubatin mari karena tobat au ma'ziratin atawa alasan wa nazala lamma qalu sif lana rabbaka wallahu a'lam bishawab. Saya enggak kurang bersehat untuk asmani nanti ya. Yang penting ada tambahan. Al-Fatihah.